Timba loro wis dipikul. Mlakune ngunculuk. Sejatine dheweke bosen. Saben dina mung kudu ngiris wit karet. Gembreng aluminium cilik-cilik kang ditadahake ing ilen-ilen klokopane karet lan dibantu dening talang cilik kang digawe saka blek saben dina kudu diparani. Isine diiling ing timba kang dipikul kuwi. Yen timba-timba mau wis isi seperes dhuwur digawa mlaku mlebu gudang penampungan. Ing kono akeh bak utawa jeding sing kudu diisi. Wetenge anak bojone lan wetenge dhewe isine gumantung saka oleh mlayu-mlayu mau. Asile pancen ya mung cukup sakrepyekan. Nanging dheweke tresna karo pegaweane. Tresna jalaran dheweke duwe kewajiban nresnani Wurni anake. Kadangkala dheweke kepengin ninggalake pegaweane iki. Dheweke kepengin nresnani anak bojone nganggo wirama liya. Ora sarana mlayu-mlayu karo mikul tlutuh karet. Nanging apa kabisan liya sing bisa diindelake? Apa nulis lagi wae dheweke lulus saka PBH. Iki wae aja entuk saka jasane Pak Miar. Guru ing tlatah Persil kono dheweke ora bakal bisa nulis lan maca. Jasane guru pancen akeh. Mula bareng tumeka jaman susah iki nalika emansipasine nuntut supaya guru-guru ing tlatah Persil iki diwenehi tambahan jatah beras sakliyane saka pamarentah, dheweke mangayu bagya. Anakku mung siji, si Wurni. Aku janji marang anakku yen Wurni ora bakal ndak lilani napak tilasku. Iki ora kelakon yen ora ana guru. Ngono bola-bali kerep ditembungake. Embuh marang mitrane, embuh marang awake dhewe. Saka rumangsane ora ana ing donya iki sing kudu entuk fasilitas mirunggan kejaba guru. Mula bareng Pak Miar kondo marang dheweke. Kang Parmen, benjang tanggal 1 Mei Wurni kedah diusahakaken rasukan petak. Jalaran Pak Menteri urusan perkebunan badhe skripsi ngriki ngiras ngramekaken dinten pendidikan. Rembuke Pak Miar iki tansah digagas. Nganti dina iki oleh usaha setelan putih kanggo anake nganti kaya meh kobong rambute. Durung oleh. Mongko sesuk kuwi kanggone. Dina iki kabeh buruh Persil ora diwajibake nyambut gawe ing kebon. Nanging oleh tugas ngrenggo memajangi pabrik karet kuwi. Kabeh wae kudu nyambut gawe. Ora peduli direkture. Malah marotuane direktur pisan melu tumandang karya tumapak grida. Mung Parmen dhewe. Iya mung Parmen dhewe sing megawe ing kebon rada adoh saka pabrik. Ora jalaran dheweke segep utawa mergo entuk tugas saka mandore. Nanging saka karepe dhewe jalaran diplanet dening kabutuhane anake setelan putih. Yen sampeyan entuk 6 timba sedina iki aku gelem nuku 3000 utawa ndak ijoli setelan putih kanggo anak murung setel. Ngono tembunge Waridi
sing ngedekake pabrik bal karet cilik-cilikan ing desane. Bojone ora sarujuk karo tindake Parmen iki. Nanging Parmen nekat. Malah nalika bojone kondo, "Kang, aja dituruti pengajake iblis kuwi." "Elingo, Kang. Sakliyane awake dhewe iki sing bakal rugi samangsa konangan, uga bakal nglingsemake adhimu sing dadi kepala kantor ing pabrik." Nalika bojone kandha ngono, Parmen getak karo ngulungane. "Sesuk dina kemenangane buruh. Anakmu butuh klambi putih. Aku buruh. Aku kudu menang, cukup." Ora becik njaluk tulung Parmen. Parmen wong sugih. Apa gelem nulungi wong melarat kaya aku iki? Ning rak durung dicoba to, Kang. "Mboya arep nyoba. Aku ki wis ngepal. Parmen ki wong lanang kintel. Uripe mung ana bokonge sing wedok. Apa wani mitulungi dulure yen ora oleh palilae sing kaya kenyung kae?" Nadyan Parmen wis nekat arep laku selingkuh, ning bawane wong ora tau-tau meksa atine keder. Meh wae sing dipikul kuwi kutah nalika ana munyuk kumresek melayu wedi wong. Olehe melayu karo mikul digelak. Nerabas saselane wit-wit sing edum kang rempel kandel. Kan kalen cilik kang arep anjok ing burine omahe, Parmen domblong wasi ngarepane, ngowoh kaya bocah kentekan kat. Sakala raine pucet, kringete gumroh bios. Adine wis ana ngarepe karo mencereng, nanging ana sorot kami welasan. "Kang, balik no." "Balik no kono. Ngemano keluarga lan ngemano aku, Kang. Ngerti yo. Waridi ditangkep polisi mergo dadi tukang tadah karet-karet mentah selingkuhan." Klepat. Parmen gawa melayu karet kang wis dipikul. Dibyukake ing tengah-tengah persil. Terus kanthi ngos-ngosan kaya kebo berik, Parmen bali mulih. "Kang, aku ngerasa luput. Dene dadi adimu ora bisa ngrigenake sedulur. Nanging priye meneh, kita wis padha mengku bali omah dhewe-dhewe." Ngono kandhane Parmen nalika wis adep-adepan ana ing kursi loro meja siji. Parmen mung meneng wae. Dheweke ngrasa lupute. Mula nadyan sing diadepi iki adine, dheweke kepeksa ering rumangsa dadi murid. Sejatine senadyan Wurni kuwi anakmu, nanging aku iki paklike. Dadi uga kewajiban melu ngrumati. Nadyan adikmu Suminah orang rumangsani bab iki. Sayang sampeyan kira pati ramah karo dheweke. Karepku sing wis yo wis. Kaluputane adikmu marang Kakang apuranen. Pancen dik semono Suminah nyepelekake sampeyan. Kuwi rak saka kurang ngertine." Parmen meneng maneh. Ngenteni tanggapane sing dadi tuwa. Bareng kakange mung meneng wae, dheweke nerusake. "Jane aku ki mongkok. Aku mongkok duwe kakang kaya sampeyan iki." Nadyan mung buruh persil, nanging jiwa sampeyan atos. Ora ana buruh persil sing dadi reh-rehane pabrik karet emas iki. Sing ngluwi sampeyan kejujurane lan gedhe rasa pengabdiane. Revolusi mbutuhake paraga-paraga kaya sampeyan iki.
Apa iya pakurmatan sing kaya ngono mung trimo arep mbok do 500 repes. Saka kene Parmen isih panggah meneng wae. Malah wis prasasat waktu. Babar pisan ora ana tandha yen dheweke bakal mangsuli tembunge adine. Sesuk dina kemenangan buruh Kang. Sakliyane kuwi uga mujudake dina pengetan kanggo baline Irian Barat. Pabrik kita bakal nganakake hadiah kasetyan kanggo para pegawene. Iki ana kabar gembira. Kowe kapilih dadi pemenang sepisan. Bakal nampa sandangan sapengadeg lan sepeda. Aku iki buruh cilik Parmen, buruh iplek, bareng krungu hadiah sing bakal ditompo sakala menggong. Ora bisa budi, kudu kepriye carane wong nelakake oleh wis gelem nglakoni selingkuh naden durung kelakon didol tenan asil selingkuhane. Parmen kaya-kaya isin karo awake dhewe. Tekane pahargian dino, kaum buruh iki diramekake gandem. Para buruh padha diwenehi hadiah. Hadiah nomor siji tiba nyang Parmen. Sayang, Parmen ora ana. Diwakili dening Wurni. Anake kang dina iku nganggo setelan putih. Hadiah saka Pak Lie. Para buruh Persil padha ngrasa akeh keuntungane bareng Persil sing maune dicekel Inggris iki diambil alih dening pamarentah. Luweh-luweh dina pahargyan iki kabeh padha ngrasa bejo. Mung Parmen dhewe sing mugen ana ing kamar karo njaguri awake. Saumpama ora ngeman jenenge Parmen, dheweke munggah panggung lan numpu hadiah sing diwenehake marang dheweke. Jalaran saka rumangsane, hadiah kasetyan kuwi ora pantes kanggo dheweke.